Gunung Kadingaren. Gajeke kula ora weruh, prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Lah kok dadi sampeyan Ndara Gatotkaca sing rawuh wonten Karang Kadempel. Gus, napa wonten pandangon saking pepundhen Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng kababarna. Upami sampeyan rawuh wonten Karang Kadempel dipun utus dening pepundhen Pandhawa ingkang abdi Semar nandhang kalepatan, dosa menapa ingkang kula sandhang? Kula mboten badhe selak, Semar mboten badhe selak. Ning nek rawuh sampeyan badhe maringi ganjaran dhateng Semar, terus lelabuhan kula menika punapa ingkang sampun kula tindakaken? Menawi kula kepareng nedha ngangklungaken jangga hanilingaken karna Ndara, pancen kapara nyata ingkang sepisan praptaning Gatotkaca ana Karang Kadempel yekti dilik marang kawidadane Siwanayantaka lan para punakawan kabeh. Dene ndungkap angka 2 ana wigati kang bakal tak andharake marang Siwanayantaka. Wigatos ingkang pundi Ndara? Praptaku mapan ana Karang Kadempel sayekti diutus kelawan pepundhen para Pandhawa nanjihake marang Siwanayantaka awit wis udakara telung candra nganti ripalungguhan iki Siwanayantaka ora seba mapan ana negara Ngamarta. Apa pancen Siwanayantaka bakal mirang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana pangandikaning para Pandhawa sing natoni marang rasane Siwanayantaka? Yen to salah siji mawana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasane Siwanayantaka, mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndak aturke marang pepundhen Pandhawa Wanayantaka. Semarega den prayitna semurire eka hambali Ditiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi lae nyuwun sewu Den, menawi sampeyan paring pangandikan salah sawijining sing sampeyan ngendikake nyuwun pangapunten. Sedaya kala wau mboten wonten sing gathuk karo watine Semar. Lah napa to sababe kula kok Semar jarang seba wonten negara Ngamarta? Awit Semar suwita dhateng Ngamarta niku dereng kawengku. Tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdine para Pandhawa. Semar niku dijak ngalor ya ngalor, dijak ngidul ya ngidul. Urung duwe gendera. Mila kula ora sowan aja ta 3 sasi, setengah tahun gedhe-gedhene setahun. Munggahe 10 tahun niku kula kok mboten kawengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar niku merdika dijak sinten mawon mesti mangkate. Cara penabuh kula niku penabuh pocokan lho. Mangkono wae nggih. Banjur kapan Siwanayantaka anggone bakal rawuh ana negara Ngamarta? Para pepundhen tansah ngrantu rawuh Siwanayantaka. Mengke riyen niki lelakon tak sisi nengker dening panguwasaning dat ingkang muruwing dat kula nembe manekung lawan dewa, kula nembe mahasingasampun kelawan para Jawata. Ampun kleru leh kula mapake awak kula niki. Nek kleru mengke ndak salah kedaden ngobar jagat saisine. Ning sing wigati mang tunggu kemawon. Mengke nek kula pun antuk sasmita sesuk Semar badhe ngabdi dhateng kula niku wanut kalih atine Badranaya Ndara.
Astitis tetes pangandikaning Ki Lurah Nayantaka. Nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca Barandene. Sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkuling kisma midhangetaken sabdaning Sang Bamong Agung Ki Lurah Semar Badranaya. Pranyata sinebut pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap, rikala semanten gegodhongan datan ebah, samirana datan lumampah kedadak gedher kawula sak padukuhan. Sami alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang pulose putih wantun minggah ing pendhapi padukuhan repepeh pindha sata mungguing pekarangan. Handhel gayung kekono Risang Rama Gaya Patyana Yaksa Gungkang Krama namane wel katak sini jejagi jroning warih Badha kulam tanpa tuwa mina-mina daladri mila gugu saben ari kosik to kosik aku biyen tau duwe sedulur tau srawung pirang-pirang taun suwene wujute munyuk putih kaya kowe kuwi kowe apa sumitraku biyen lakar kaluhuran kados mekaten jenengmu sapa aku lali Anoman uripun Rama Ndayapati iya Anoman kowe nak Anoman biyen to nuwun inggih leres Kyai kula Anoman duk rumuhun wonten ing jaman Ramayana syukur wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lah kok mak jedul mak bedunduk kowe ana Karang Kadempel Anoman kowe rak ya slamet to man pangestu paduka nir ing sambikala Kyai kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap paduka Kyai iya ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya man sampun kula tampi kula sunggi wonten mestaka andayanana kasantosan kosik Anoman kok nganti adoh-adoh kowe goleki papan dunungku iki saka karepmu dhewe apa diutus kelawan bendaramu man Kyai Semar mugi kawuningan Kyai kula menika diutus kalian Sang Marteng Jagat nenggih Prabu Rama Wijaya kinen ngupadi wonten pundi lenggahipun Kyai Semar Badranaya ngantos kekalangan prasasat jagat menika sampun kula ubengi tinemunipun jebul lenggahipun Kyai Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel Kyai Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih handika Ki Lurah Nayantaka iya pancen sak rampunge aku puruhita marang Prabu Rama Semar banjur cumandha ana ing Nuswa Jawa nderekake marang putra-putrane Prabu Pandhu ya kuwi para Pandhawa makaten Kyai iya lah banjur ngaten Kyai nyuwun sewu
Sapengkeripun Kyai Semar dhateng Pancamati boten kendhat anggenipun Sang Prabu Rama nandhang duh kita. Duh kitaning penggalih awit kahanan ing Pancamati ingkang pendhak dinten sangsaya surem. Bencana alam silih gumanti. Dereng malih para kawula ingkang nandhang keserakat ewadene para sentana praja kathah ingkang sami berdondi. Congkrah dredah minggahipun Pancabakah. Wekasan Prabu Rama Handuta kula pun anoman kinenhang ngupadi dumateng paduka Kyai Semar Badranaya. Kapurih mboyong kondur wonten ing negari Pancamati. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten Pancamati, mengke mesti kemawon kula nampi duka kang sarta pidana saking sinuwun Prabu Rama. Kosik tanaman kosik. Kae sapa kok ana dampyak-dampyak mara ning Karang Kadempel kene. Aja kaget Kyai Semar, aku ngaturke bektiku Kyai. Rumangsaku tamu renek enteke. Nek nanggap ora apa-apa nek ngeteri buket lho. Iki kok dengaran Dipati Karna ngaturke bekti ning Semar. Lho Kyai. Senadyan ora sineksen wong akeh jare aku iki putrane Bathara Surya. Mongko Bathara Surya kuwi anakmu, tegese kowe kuwi mbahku. Agek ngerti iki aku. Jebule jenengan iki putuku. Ya. Angger do arep butuh do ngaku mbah nyang aku. Angger do arep butuh lagi ngaku mas nyang aku. Biyen-biyen ning ndi ora? Prabu Karna arep ngopo? Nuhoni perintah saka Kyai Prabu Duryudana awit sakmengko negara Ngastina keterak pagering paceklik. Bisa maluya jati-jati temani remala. Lamun to ditunggoni Kyai Semar Badranaya. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan, ayo tak boyong dina iki manjing Praja Ngastina. Gelem ya Mar, gelem. Ora mung kowe ning sak rombonganmu tak boyong kabeh. Wis to ayo melu Ngastina ae, melu rombonganku ae. Aja melu kene, ayo melu kono. Rombonganmu tak gawa. Sapa rombongan kuwi? Ayo Gareng, Petruk lan Bagong kuwi lho. Kabeh tak gawa melu kono ae. Kono ki lagi kentekan personil. Melu rombongan kono ae. Yen Gareng Petruk Bagong gelem tak gawa ning kono mesti bakal ngrasake kamulyan. Timbang kowe gur ning kene ae gaweanmu gur ngingu kethek ya kuwi anoman. Ora wurunga gaweanmu mung ngingu kethek kempas kempis mburimu kuwi. Mbok tuntuni turut dalan perapatan, mbok cekeli payung, mbok kon mubeng numpak sepeda. Ora wurunga golek sandang panganmu kanthi cara nyiksa kewan kaya ngono kuwi. Wong cetha kethek raine elek kok mbok kon ngaca barang. Wis elek ya mbak ngaca 10 tahun. Mbak ngaca 10 tahun ya tetep elek cangkeme. Alah tublas. Ana wanara kusika seta tegara kethek sing putih. Wani ngantem paman Rikyawati Harya Sengkuni kethek bosen urip. Ngaku sapa kang dadi aranmu mumpung durung dadi kuwandha.
tambuh marang aku Raden Anoman kang dadi jenengku Anoman ya senggono bali takon ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbayan nyerang aku Jatiangaran sapa sing dadi cunduk ing laku Pangeran Anom negara Ngastina Raden Arya Kartomarma pancen bener Anoman nyimpang ngiwuh utawa nengen ala boyong Kiai Semar kuwi nunggal karep apa sing dadi karepan ning Anoman Anoman ya bakal duwe sedya ya kuwi mboyong Kiai Semar Badranaya supaya kaboyong mapan ana ing negara Pancawati kowe aja nunggal karep karo aku becik semingkira mumung turung tati kotongan saiki ora gelem apa dene besok babar apa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus Kodemu cilik dhuwur mundhek kopat kapitul buntute ulut tapangir jero manuk prancangan tengkang kandring kulitmu jemenggleng sudukanmu yen pancen wis setra sekti tanpa aji teguh tanpa mekul pateken aji copa mantramu tumpang sutebyah datamang sati kamu cotak untuk sarman mati aku gede hei bro hei bos ai oh wes bro ayah mati aku
Opo kota we. Kok leboke kebon binatang we. Ayo cobanen edan kepilundasmu we. Oh. Hei. Oh. Oh.
Tobat. Ora pangling bocah pringgo ndani Gatotkaca. Sembah pangabekti kula Wadipati Kosik. Gatotkaca kok uga ana kene. Kula dipun utus pepunden Pandhawa Hambayong Kyai Semar tumuju negari Ngamarta. Kowe lah dalah. Jebule Gatotkaca uga nunggal karep. Ingkang prapta karang kadempel langkung rumiyin menika Gatotkaca. Dados nyuwun sewu prayogi paduka Wadipati kula aturi kundur mawon dhateng Astina. Ora watak prajurit mundur yen durung kasembadan sing dadi sedyane. Becik kowe wae sing bali. Aja melu celeng boloten kebo latengen. Kasembadan paduka Wadipati mboyong Kyai Semar menawi Gatotkaca sampun ngatang-atang dadi batang. Kowe bisa ngalahke Karna, Dasusena padha karo bisa ngrajangen mukir langit. Janji Karna kok iso menang musuh Gatotkaca sembah ider-ideran. Weh, ityane dalan. Ngadeka sing jejeg tak ladeni ngejak pirang dina. Kowe yen pancen kowe lanang ngadeg, yen pancen kowe lanang antemen Karna Dasusena. Edan ngantem tenan dari kon ngantem. Kowe oh
gangga trajang ing tahana wawya sanget keprabon prangkang hobro marekukto kusik sirepen bromantiamu kabeh jebul kowe teko ning kene iki mung arep ngremuk desaku coba tanduran ning latar sing arep tukul kok iles-iles mbok idek-idek kaya ngono kuwi jagungku mati kabeh ngene ya Gandeng Amarta Pancawati lan Ngastina padha-padha pengin boyong Semar ning sejatine aku iki lagi wegah lunga sebabe apa Kyai? Hah, ya ora ana sebabe. Aku gelem muncat saka kene lan melu marang sapa sing pengin tak eloni. Ning nek padha bisa nuruti apa sing dadi kepinginanku lan penjalukku. Aduh Wanayantaka, paduka badhe mundhut menapa? Badhe betahaken menapa Kyai? Ngastina nggone Raja Brana. Njaluk apa wae bakal tak sembadani. Sing tak goleki dudu bondo donya. Aku iki wis meneping babakan kadonyan. Sing tak esti mung tentreming urip. Ora Ngamarta, ora Pancawati, ora Ngastina. Sing bisa goleki wujute kembang pudak tunjung biru. Kembang mau sumorot mawa cahya ya kuwi mengko bakale sing tak eloni. Ora mikir Wotro mangsa Saka sangga Tuja daging alam dunya Pramanungsa Pundring prakara alam ati paring pidana nanging padha ora rumangsa yen susah ala adesam sira aja padha kendula kabeh ngono asal yang sepo kula aja padha sembrana supaya tenan antuk citra. Soroti pandam sumulung Hamadang itro pasare yang ngenani watono katon remu-remu kalingan ngangrangan sang yah manah engkung sumungkem guling
sang kakung rerepo alon kuwo sira babo nyanyi maneman maneman man dirantik kanto yayulun tadah runtik waduh Raden Lesmana nyuwun pangapunten saageng-agengipun inggih labet gagar wigar tanpa karya lampah kula wekdal sak mangke Kakang Semar purun diboyong mbok menawi dipun cepaki wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru mangkono Anoman inggih Raden punapa prayogi wangsul kemawon dhateng Pancawati ngunjuk atur dhumateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya Anoman kaya kurang prayoga mundhak dadi mesgul penggalihe Koko Prabu aku uga rumangsa dadi duta utawa utusan kang duwe kewajiban merantasi gawe lajeng badhe upaya dhateng pundi Raden manuta kelawan krenteking ati jumangking suku kelawan kedheping netrane Raden Lesmana makaten Raden iya ayo tutna sak laku jantraku Senggono